Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan malih dhumateng para lenggah barokah para sutrisno budaya sedaya. Kalian kula sak kanca saking klaster musik campur sari sowan Ngabiyantara. Wonten ngarsanipun panjenengan sami. Anggenipun dalu menika Bapak Sarirudin dalah Ibu Dina Sri Maryani. Ingkang sampun netepi darmane ngasepuh Angrakit Sekar Cempaka Mulya Suto Ami Woho Siwi kanthi kang pajab ingkang putri ingkang asesilih Nak Mas Ayu Diva Saharani kalian Nak Mas Bagus Sukista. Mugi-mugi pinanganten kekalih dados pengantin ingkang sakinah mawadah warahmah lan mugi-mugi dipun paringi putra lan putri ingkang soleh lan soleha. Para lenggah barokah para sutrisno budaya sedaya dalem menika kala sak kanca ngaturaken gunging panuwun saged makempal sareng-sareng wonten ing ngarsanipun panjenengan sami para tamu kinurmatan saking keluarganipun Bapak Sarirudin kalian Ibu Dina Sri Maryani. Dalu menika katur dhumateng panjenengan lelagon campur sari lan sanes-sanesipun kangge miyak spiring swasana. Mugi-mugi dumugi paripurna dipun paringi kelancaran boten wonten alangan setunggal menapa dipun tebihaken saking lir sambi kala. Para lenggah para kadang para sutrisno budaya sedaya ngaturaken sugeng hangrahabi pasugatan wonten ing ngarsanipun panjenengan sami ngaturaken sinambi lelanggahan. Dalu menika wonten Tri Widyawati ingkang nyengkuyung kalian klaster musik. Mugi-mugi dados anglilipur dumateng para lenggah sami dalu menika. Sumangga kangge miyak spiring swasana katur dumateng panjenengan kawula aturi jumeneng sareng-sareng dalu menika atur lelagon campur sari lan sanes-sanesipun lumantar klaster musik campur sari sinengkuyung kalian R Pro Audio. Matur subanuwun Abah Haji Amin Apriyuko. Mugi-mugi tansah pinaringan berkah barokah owner dari R Pro Audio semoga semakin laris, pokoknya sehat panjang umur kagem Haji Amin Apriyuko. Semoga para widiwati dalam menika atur lelagon pambuka kangge miyak spiring swasana Nimas Ayu Ema Ayudia, Do Ovi Amara dan juga Nova Amelia dalam Trubustiadi katur dhumateng panjenengan sami lumantar klaster musik campur sari. Mengucapkan selamat malam Nduk Nova Amelia, Ovi Amara dan juga makku yang paling ginak-ginuk sing duwe goyangan mental-mentul cantiknya Indonesia, sing kemayune pol-polan Emma Ayudia. Kangge miyak spiring swasana sumangga katur dumateng panjenengan sami yuk digayangke panitia dan juga keluarga besar lumantar klaster musik campur sari. Sumangga.